Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al muallif Asy-Syaikh Muhammad Nawawi Al-Zawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa a'adza 'alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asma Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahimi tur zat kang maha welas asih ing dalem akhirat bloko. Perbedaan antara Ar-Rahman dan Ar-Rahim bahwa Ar-Rahman Allah memberikan sifat Ar-Rahmannya, sifat kasih sayangnya itu teruntuk kepada semua yang ada di dunia. Tapi kalau Ar-Rahim semua dunia dan akhirat. Kalau Ar-Rahim itu terkhusus untuk yang di akhirat saja. Alhamdulillah tawis kabehane puji lillahi iku tetep kagungane Allah. Alladzi rupane zat hadana kang wis paring pituduh sinten alladzina ing kita lil islami maring agama Islam, wal imani lan iman, wa khossolan nertentokake sinten alladzi ba'dha ibadihi ing sebagiane pira-pira kawulane alladzi bitaati kelawan ketaatan, wa ba'dhum lan ing sebagian kang weneh bil isyani kelawan durhaka. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan petunjuk kepada kita atas diberikannya Islam dan iman kepada kita, dan Allah itu mengkhususkan mereka untuk bertaat, juga ada sebagian dari mereka yang durhaka. Artinya tidak semua makhluk itu taat kepada Allah. Wassalatu tapi tambahi rahmat ta'zim wassalamu lan rahmat keselamatan ala afdhalir rusuli iku tetep ing atase luweh utamane pira-pira utusan. Sayyidi waladi Adam rupane Sayyid waladi Adam, Sayyidina Muhammad. Artinya Sayyidi waladi Adam itu adalah kedak turune Nabi Adam. Sayyidina rupane Gusti kita Muhammadin, Kanjeng Nabi Muhammad, wa alihi lan uga ing atase pira-pira keluargane Nabi, wa ashabihi lan pira-pira sahabate Nabi, wa azwajihi lan pira-pira garwane Nabi, wa dzurriyyatihi lan tedak turune Nabi. Ada dama kelawan wilangane perkara, jarong lumaku bihi kelawan ma'al qalamu. Sholawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada baginda Nabi, semua keluarga-keluarga Nabi, sahabat, istri-istri dan dzurriyyah atau anak cucunya Nabi. Amma ba'du anapun ing dalem sause maca bismillah, hamdalah, sholawat lan salam.
Fayaqulu mongko ngendika murtaqibu dzunubi sapa wong kang lakoni pira-pira dosa. Muhammad Nawawi, rupane Muhammad Nawawi Ibni Umar bin Arabi, rupane Muhammad Nawawi bin Umar bin Arabi Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i. Hadza utawi iki kang tetep ing dalem hadza utawi iki kang hadir ing dalem penggawe musannaf, ing dalem atine musannaf syarhun iku penjelasan an masaili syaikhi saking pira-pira masalah syekh al-imami kang dadi imam Abil Laitsi, rupane Abil Laits al-muhaddisi kang ahli hadis utawa kang riwayatake hadis. Muhaddis adalah seseorang yang meriwayatkan hadis. Al-mufassiri kang mufassir, ahli tafsir. Al-ma'rufi kang den ngerteni, yang masyhur bi Imamil Huda kelawan julukan Imamul Huda. Nasr bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim al-Hanafi, rupane Nasr bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim al-Hanafi As-Samarqandi, kang bangsa tanah Samarqandi, Uzbekistan. Yudihu kang mertelakake apa syarah ma'aniha ing pira-pira manane masail wa yusayyidu lan muatake apa syarah mabaniha ing pira-pira lafate masail. Wasmaitulan ngarani sapa ingsun ing syarah Qatrul ing aran kitab Qatrul Ghaith fi syarhi masai Abil Laitsi ing dalem mertelaake pira-pira masalahe Abdul Laits. Laits itu sebuah nama, sebuah julukan. Nama aslinya itu adalah Nasr bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim al-Hanafi. Beliau dari bangsa Hanafi, As-Samarqandi, dari tanah Samarqandi. Wallaha ing Allah. Ini namanya takdimul maf'ul, artinya maf'ul didahulukan. Wallaha ing Allah as'alu nyuwun sapa ingsun ayyan fa'a ing yen to paring manfaat sinten Allah bihi kelawan syarah kulaman ing saben-saben wong. Kulaman ing saben-saben wong talqa kang nampani sapa kuluman hu ing syarah bikabin kelawan ati salimin kang slamet, ati sing ikhlas. Wa ayyat analan yen toh ndadekake sinten Allah hu ing kulaman kholison ing wong kang ikhlas liwajhihil karimi, liwajhihi maring date Allah. Al-Karimi kang mulya. Innahu sa'atmane Allah Ar-Raufur Rahim, tatang lembut Ar-Rahim tur tatang moho welas asih. Dengan kitab ini Syekh Muhammad Nawawi bin Umar berharap bisa memberi manfaat kepada siapapun yang mau menerima kitab ini, yang mau menerima untuk belajar ini dengan cara qalbin salim, hati yang selamat,
artinya hatinya itu ikhlas. Ikhlasnya karena apa? Karena liwajhil karim, karena memang tujuannya ya lillahi ta'ala, bukan karena yang lain, bukan karena dipaksa ataupun dikasih tawaran-tawaran. Harus dengan cara qalbun salim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ismul jalalati mongko utawi isim jalalah, isim kang agung. Laisa iku ora ana apa ismul jalalah bimustaqin, iku tetep kelawan mustaq. Artinya kata atau lafadz yang bisa diambil asal usulnya. Contoh, fa'ilun asal katanya adalah fa'ala atau fa'lan. Tapi kalau jalalah itu tidak bisa karena tidak mustaq. Wala manqulan ora den nukil. Wa alu utawi al ing dalam lafadz Allah, ing dalam lafadz jalalah. Kata Allah itu ada al di depan. Jadi ilahun dikasih al menjadi Allah. Ya al di sini itu yang dimaksud wa al fihi. Utawi al ing dalam lafadz Allah, fihi ing dalam jalalah, zaidatun iku minangka tambahan, lazimatun kang tetep, lalit ta'rifi ora al kang nuduhake makna makrifat, makna khusus bukan. Bal wudi'a balik dan selehake opo al kadalika kaya mengkono laisa bimusakin walaman kulin wa huwa utawi isim, ismun iku isim jamaah kang mulake li jami'i asma'illahi maring sekabehane pira-pira asmane Allah al husna kang bagus, wa sifatihi lan pira-pira sifate Allah al ulya kang luhur. War-Rahmanu utawi lafadz Ar-Rahman ing dalem Bismillahirrahmanirrahim. Jadi selesai. Intinya kalau Allah alnya itu bukan al ma'rifat tetapi juga itu al zaidah. Sekarang Ar-Rahman, kasirur rahmati iku akeh welase, bin ni'ami kelawan pira-pira nikmat al-azimati kang agung. War-Rahimu utawi lafadz Ar-Rahim, bahwa Ar-Rahman itu adalah zat yang menunjukkan atas banyaknya nikmat-nikmat yang telah diberikan, tentunya nikmat kasih sayang. War-Rahimu utawi Ar-Rahim kasirur rahmati, bin ni'ami as-saghirati kang cilik. Takhsisut tasmiyati utawi ngususake tasmiyah bihadhil asma'i kelawan ikilah pira-pira asma, liya'lama supaya ngerti al-arifu sapa wong kang ngerti, annal mustahiqqa ing sak temene wong kang ngehai bi ayyus ta'ala kelawan yen toh den suwuni sinten mustahik bihi al fi jami'il umuri ing dalem sakabehane pira-pira perkara, wa dia mustahik al ma'budu iku zat kang den sembah al haqiqiyu kang hakiki.
mu'tin ni'ami kang paring pira-pira nikmat kulliha ya sakabehane ni'am jaliliha rupane agunge ni'am wa haqiriha lan remehe ni'am wa inna maftatahalan angin pestine buka al musannif sinten musannif kita bahu ing kitabe musannif hada ya iki bil basmalati kelawan bismillahirrahmanirrahim. Kenapa musannif kok pembuka kitab ini, memulai kitab ini itu dengan bismillah? Iktidaan krono anut bil kutubi kelawan pira-pira kitab as-samawiyati kang bangsa samawi. Wa amalan kelawan ngamalake bil ahadisi kelawan pira-pira hadis al-marwiyati kang den riwayatake. Kama koyok hadis ruwiyah kang den riwayatake apa ma'an Rasulullah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annahu ing sak temene Rasul kala iku dawuh sinten Rasul ing dawuh idza kataba ing dalem nalikane nulis al abdu sapa kawula bismillahirrahmanirrahim ing lafaz bismillahirrahmanirrahim filauhin ing dalem papan au fi kitabin utawa ing dalem kitab fa innahu mongko sak temene kelakuan taktubu iku nulis lahu kedue abet al malaikatu sapa pira-pira malaikat al ajra ing ganjaran watas tahu tiru lan jalukake ngapura sapa malaikah lahu kedue abet madama ing dalem selagine isih tetep dalikal ismu apa mengkono-mengkono isim fil lauhi ing dalem iku tetep ing dalem lauh obare madama awil kitabi ing dalem utawa ing dalem kitab. Jadi intinya adalah kenapa kok muallif itu memulainya dengan basmalah, karena dengan basmalah itu menganut kepada kitab-kitab yang dulu. Jadi orang-orang dulu itu kalau menulis kitab itu ya diawali dengan basmalah. Juga mengamalkan hadis yang diriwayatkan oleh baginda Nabi bahwa siapapun yang menulis basmalah di kitab atau di dimanapun lah, di papan misalnya atau di kertas misalnya, siapa yang mau menulis basmalah di tempat-tempat, tentunya tempat-tempat yang sopan, maka malaikat akan memintakan ampunan untuknya juga malaikat akan menulis pahala untuknya. Nah, meminta ampun ini malaikat akan memintakan ampun untuk orang tadi yang menulis selama tulisan bismillah itu masih ada di papan ataupun kertas yang pernah ditulis itu. Kalau hilang ya sudah, berarti selesai. Alhamdulillah wis kabehane puji lillahi iku tetep kagungane Allah Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh. Ai milki jami'il makhluki tegese ngratoni sakabehane pira-pira makhluk wal akibatu utawi ganjaran kang den puji ayil ajru tegese ganjaran utawa opa al mahmudu kang den puji lil muttaqina iku tetep keduwene wong kang padha takwa, bahwa ganjaran pahala itu senantiasa untuk orang-orang yang bertakwa. Ai iqabullahi tegese wedi seksone Allah taala halimah luhur Allah bitarkil ma'asi kelawan ninggal maksiat. Wassalatu utawi tambahi rahmat takdim ai ziyadatur rahmati tegese tambahi kawelasan minallahi saking Allah
ta'ala halimah Allah al makruh nanti kang den barengi bitakdzimi kelawan ngegungake. Assalamu tabi wassalamu lan rahmat keselamatan ay at-tahiyyatu tegese reruba minallahi saking Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Muhammad huwa ya Muhammad ibnu Abdillahi iku putra lanange Abdullah akmalul khalqi kang luwih sempurnane makhluk khalqon apane kedadiane wa khuluqon lan budi pekertine. Dua lafadz tulisannya sama, bacanya beda, artinya pun juga beda. Khalqon wa khuluqon. Mab'utsun kang den utus fi Makkah ing dalam tanah Makkah wa madfunun lan den sareake fil Madinah ing dalam Madinah. Fil Madinah ing dalam Madinah al musyarrafati kang den mulyaake. Nabi itu sebaik-baiknya makhluk secara fisik maupun budi pekerti, yang mana diutus di Makkah, lahir di Makkah dan juga dimakamkan di Madinah. Tentunya dua itu sangat mulia, namanya saja Haromen. Wa alihi lan muga tetep ing antase pira-pira keluargane Nabi ai a'wanihi tegese wong kang nulungi Nabi. Min ahlil imani, saking ahli iman. Siapa yang dianggap keluarganya Nabi adalah orang-orang yang mau menolong Nabi untuk menyebarkan agama Islam, untuk meluhurkan agama Islam. Apakah harus keluarga itu tidak harus wakilah, keluarga itu tidak harus orang-orang yang nasabnya sambung sampai Nabi. Siapapun, ada yang mengatakan siapapun yang mau menolong agamanya Nabi, agama Islam, maka orang tersebut adalah dianggap sebagai keluarganya Nabi. Ada yang mengatakan begitu. Wa ashabihi lan pira-pira sahabatnya Nabi wahum utawi ashab alladzina iku wong akeh ijtama'u kang padha kumpul sapa alladzina bihi kelawan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi ing dalem gesange Nabi, uripe Nabi ba'da nubuwwatihi ing dalem sakwuse dadi nabine Nabi, ing dalem sakwuse diangkate Nabi. Mukminina hale padha mukmin kabeh bihi kelawan Nabi, hale padha iman kabeh bihi kelawan Nabi. Siapa sahabat itu adalah orang-orang yang berkumpul semasa Nabi, dan orang tersebut itu iman percaya kepada Nabi setelah nubuwah Nabi, setelah Nabi diangkat sebagai Nabi. Was sahabatu utawi sahabat alladzi na iku wong akeh tufiya kang den sedani Rasulullah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahum utawi alladzina ahyaun iku pira-pira wong kang isih urip. Sahabat itu adalah orang-orang yang masih hidup semasa Nabi. Mi'atu alfi sahabiyin iku 100.000 sahabat. Wa arba'atun lan papat wa isruna lan 20 alfan apane ewune 124.000 radhiyallahu anhum ajma'ina alas kabehane ka'adadil anbiya'i kaya wilangane pira-pira nabi wa adadi auliya'i wa adadi auliya'in lan pira-pira lan wilangane pira-pira wali kula asrin ing dalem saben-saben mangsa
Setiap masa itu pasti ada wali yang meninggal, ada wali baru. Tetapi hakikatnya wali-wali itu tidak meninggal secara meninggal seperti kita, enggak. Mereka itu meninggal secara jasad. Kenapa? Karena di situ dalam Al-Quran itu adalah bal ahya, mereka itu masih hidup. Artinya bukan hidup secara fisik, tidak. Mas'alatun, dari iki ku ana masalah suwiji. Idza qila indal nalikane den ucapake laka keduwe sira ya mukminu, he wong mukmin. Mal imanu, apa mal imanu? Mal imanu ma utawi apa al imanu iku iman. Aima tegese utawi apa muta'alliqatu haqiqatil imani iku perkara-perkara kang den gantungi iman alladzi rupane iman wa ya alladzi at-tasdiqu iku benerake. Ketika ada yang mengatakan apa itu iman, berarti itu apa saja yang berhubungan dengan iman. Fal jawabu, mongko utawi jawab at antakula iku yen toh ngucap sapa sira aman tu ing pengucap aman tu iman sapa ingsun ae sodak tu tegese benerake sapa ingsun wa akrar tulan akrar iku ikrar lan ngikrori sapa ingsun billahi kelawan Allah ing Allah wa malaikatihi lan pira-pira malaikate Allah wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah wal yaumi lan dina akhir kang akhir wal qadari lan qadari Allah wal qadari bukan wal qadri wal qadari bi fathid dali kelawan fathah huruf dal khairihi rupane baguse qadar wa syarrihi lan alane qadar minallahi saking Allah taala halim wa Allah. Ketika ditanya apa itu iman, maka jawablah dan ikrarlah bahwa aku iman kepada Allah, malaikat, kitab, utusan, hari kiamat, pondok qadar Allah, entah pondok qadar sing apik utawa sing elek. Wa hadza utawi iki kama iki pernyataan aman tuh utawi iki jawab kama iku kaya keterangan rawa kang wis riwayatake ing muslimun sinten Imam Muslim an Sayyidina Umar saking Sayyidina Umar min hadis Jibril saking hadis Jibril wa in akhad lan lamun ngalap sapa sira min riwayatil Bukhari saking riwayat Imam Bukhari an Abi Hurairah saking Abi Hurairah bin hadis Jibril saking hadis Jibril aidon halimane fatakulu mongko ngucap sapa sira. Jadi di sini dasar dari ketika orang mengatakan aman tu billah, saya iman kepada Allah dan seterusnya, itu sebenarnya diambil dari satu hadis yang lewat dua jalur. Satu Imam Muslim itu jalurnya adalah sahabat Umar, dan itu diambil dari hadisnya Jibril. Yang kedua Imam Bukhari. Kalau Imam Bukhari itu berarti jalurnya sahabat Abu Hurairah. Abu Hurairah itu adalah nama julukan. Dia dikatakan sebagai Abu Hurairah karena dulunya itu pecinta kucing. Sehari-harinya sampai tidurnya itu dengan kucing. Bisa dilihat dalam kitab Usdul Ghoba. Jadi nama asli beliau itu adalah Abdurrahman As-Sokhr. Julukannya Abu Hurairah. Aman tu iman sapa kita, sapa ingsun billahi ing Allah wa malaikatihi lan pira-pira malaikate Allah wa biliqaihi lan kelawan tetemu Allah
wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah, wa bil ba'tsi lan kelawan den tangiake saking kubur, wal makna utawi maknane iman ingsun, maknane aman tu sodak tu iku benerake sapa ingsun biwujudillahi kelawan wujude Allah, kelawan anane Allah, wa bi sifatihi lan pira-pira sifate Allah al wajibati kang wajib lahu keduwe Allah, wa bi wujudil malaikati lan kelawan wujude malaikat, wa annahu lan sak temene malaikat ibadun iku pira-pira kawula mukramuna kang den mulyakake kabeh, wa bi ru'yatihi lan kelawan ningali Allah akhirati ing dalam akhirat lil mukminina keduwe wong mukmin, wa bi anna rusulahu lan kelawan sak temene pira-pira utusane Allah shadiquna iku padha bener kabeh, fima ing dalam perkara akhbaru kang padha aweh kabar sapa shadiqun bihi kelawan ma anillahi saking Allah taala halimah luhur Allah, wabil ba'tian kelawan bil ba'ti kelawan tintangi ages minal kuburi saking kubur, wala dawuh ba'duhum sapa sebagiane ulama, kalau aman tu biliqaihi wa rusulihi wa bil ba'ti, wal makna adalah maknanya adalah kita harus yakin, kita harus membenarkan bahwa Allah itu wujud, Allah itu wujud, dan malaikat itu adalah makhluk atau hambanya Allah yang dimuliakan, dan seterusnya. Intinya itu. Jadi untuk pemula itu biasanya diajarkan dengan cara yang penting itu mau ikrar, mau mengucapkan bahwa aku iman kepada Allah, malaikat, kitab, dan seterusnya. Gak usah jeru-jeru, gak usah dalam-dalam. Ini kalau dalam itu bisa tertolak. Karena yang namanya belajar itu harus pelan-pelan, tidak boleh orang baru belajar langsung dikasih tinggi, tidak boleh. Wa annahum qala dawuh ba'duhum sapa sebagiane ulama ing dawuh man utawi sapane wong ta'ala kang sinau sapa man fis sugori ing dalem mangsa cilik, oleh sinau amantu ing sinau amantu iman sapa ingsun billahi ing Allah, billahi boleh dimaknani ing Allah, boleh dimaknani kelawan Allah. Yang pas adalah amantu billahi, karena di sini fi'il fa'il maka setelahnya harus maf'ul, umumnya begitu. Tetapi kalau orang tidak bisa memahami kok nanti amantu iman sapa ingsun billahi kelawan Allah, berarti seakan-akan orang tersebut itu adalah iman dengan cara Allah, dengan menggunakan Allah. Ketika amantu dimaknai amantu iman sapa ingsun billahi ing Allah, maka bi di situ adalah bi zaidah, fungsinya untuk taukid, faedahnya untuk menguatkan iman temen sapa ingsun billahi ing Allah, wa malaikati lan pira-pira malaikat Allah, wa kutubi lan pira-pira kitab Allah, wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah, wal yaumil lan dina al akhir kang akhir, wa qadarihi lan qadari Allah khairihi wa syarrihi minallahi saking Allah taala halim menghulur Allah, wa alim lan ngerti sapa man anna dzalika ing sak temene mengkono-mengkono amantu billahi ila akhiri imanun iku iman. Illa annahu kejaba sak temene wong layuh sino kang ora bagusake sapa man tafsirahu ing tafsire dalika ing penjelasane dalika falayuh kamu mongko aja den hukumi sapa man bi imanihi kelawan imane man. Lah nek wong ora mudeng, orang yang enggak tahu jangan dihukumi. Karena orang enggak tahu
itu dalam usul fikih tidak masuk kategori orang-orang yang kena taklif, tidak. Wa qala lan dawuh ba'dhum sebagiane ulama imanu syakhsin utawi imane awak-awakan hala yaksin ing dalem ngerasa pedhot, ing dalem tingkah rasa pedhot ayo wak tasakaratil mauti tegese ing dalem wektune sakaratul maut menjelang ajalnya mau dicabut. Inda ru'yati makanihi ing dalem nalikane ningali panggonane sakhs fil jannati ing dalem surga au finari utawa ing dalem neraka. Gue makbulen iku ora den trima li adamil itsyani krana ora anane nekani bil ma'muri kelawan kang den perintah apa bihi al anikhtyarin saking ikhtiyar fa innal abda mongko sak temene kawula yara iku ningali sapa abad makanahu ing dalem panggonane abad fidalika waktu ing dalem mengkono-mengkono waktu kama kaya keterangan ruwiyah kang den riwayatake apa ma ani Nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Nabi kala iku dawuh sinten Nabi innal abda sak temene kawula layamu ta iku ora bakal mati sapa abad hatta yara hingga ningali sapa abad maudi aku ing panggonane abad fil jannati ing dalem swarga au finari utawa ing dalem neraka bi khilafi taubatil yaisi kelawan nulayani taubate wong kang putus asa. Fa innaha mongko sak temene taubat makbulatun iku den trima ba'da sihhati imanihi sing dalem sakwuse sae imane yais sae maksudnya itu bener imane yais lima maring keterangan ruwiyah kang den riwayatake apa Mu'an ibni Umar saking Ibnu Umar anahu ing sak temene Ibnu Umar kala dawuh sinten Ibnu Umar ing dawuh kala dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dawuh tuqbalu den trima atau batul abdi apa taubate kawula al mukmini kang mukmin malam yugorgir selagine durung klerek utawa kekemu. Kalau bahasa Jawanya itu klerek. Ai malam tabluk selagine durung tumeka ruhuhu apa ruhe abad al-hulquma ing kerongkongan tenggorokan. Bahwa seseorang itu pasti mengetahui kira-kira itu seseorang itu nantinya kira-kira itu bisa menilai apakah saya nanti itu di surga apakah di neraka. Pasti semua orang tentunya yang iman akan bisa mengira-ngira itu, bisa memprediksi, tetapi prediksi itu belum tentu sesuai dengan kadar apa yang pernah kita lakukan semasa hidup di dunia. Meskipun orang-orang yang iman, mereka yang iman di dunia itu banyak ibadahnya, banyak sedekahnya dan seterusnya, pokoknya yang berbau ibadah, berbau amal soleh itu sangat banyak ketimbang dari dosa maksiatnya. Belum tentu itu masuk surga. Karena bagaimanapun itu ya, surga neraka itu hanya Allah yang tahu. Kalau orang taubat bagaimana? Taubat ketika mau mati tidak diterima. Kecuali taubatnya orang yang memang sudah putus asa baru diterima. Misalnya saya taubatnya nanti aja kalau sudah mau mati ya. Kalau taubat sekarang kan nanti akan berat untuk menjalankan kewajiban-kewajiban. Tetapi
Kalau tobatnya nanti mau meninggalkan tidak berat, karena saya tobat setelah itu meninggal, lah itu tidak boleh, tidak akan diterima. Beda lagi orang yang putus asa, misalnya saya tiap hari itu minum khamr, minum mabuk-mabukan, setiap hari mabuk terus, tapi saya tidak pernah punya pikiran untuk taubat. Tiba-tiba saya putus asa, dengan cara ini tuh saya semakin nggak benar, semakin rusak. Setelah itu saya taubat dan tidak akan mengulangi lagi, maka itu dikatakan sebagai orang yang diterima taubatnya. Lah kalau misalkan saya taubat hari ini, besok ulangi lagi, besok taubat lagi, itu nggak terima. Itu namanya talaub dengan taubat, artinya bermain-main dengan taubat. Wa'lam lan ngertiya sira annal iman ing sak temene iman billahi kelawan Allah utawa ing Allah ala salasati aksamin iku netepe ing atase telu pira-pira bagian. Imanu taklidiyin, suwijine iku iman taklidiyin kang bangsa imanun taklidiyun, tegese kang bangsa taklidi. Wa imanun lan iman tahqiqiyun kang bangsa tahqiq. Wa imanun lan iman istidlaliyun kang bangsa istidlal. Fataklidiyu mongko utawi iman kang taklidi wa ya taklidi ayyak takidae ku yen toh yakini sapa wong biwahdaniyatillahi kelawan suwijine Allah taala hale mahluur Allah taklidan kelawan anut biqaulil ulama'i kelawan dawuhe ulama ben gori burhanin saking tanpa dalil kang mertelakake. Wa hadza utawi iki imanun taklidiyun layak manu iku ora aman sapa wong minat tazal zuli saking gonjang ganjing bitasqi musakkikin kelawan mamangake perkara kang mamangake. Ya, iman ada tiga. Yang satu adalah pertama adalah iman taklid. Iman taklid itu iman yang anut-anutan, ikut-ikutan. Boleh, tetapi itu mudah untuk diombang-ambingkan oleh seseorang. Iman taklid itu adalah iman tetapi tidak mengetahui dalil-dalilnya. Saya iman kepada Allah. Dasarnya saya iman kepada Allah itu karena mengikuti ulama tanpa tanpa tahu dalilnya. Nah, itu kalau tidak kuat itu mudah untuk digoncang-gancingkan oleh orang-orang. Banyaklah sekarang itu yang seperti itu di kota-kota itu sangat banyak. Baru masuk Islam, setelah Islam langsung didoktrin oleh siapa yang ingin mengajak seseorang tersebut dan dia langsung kena. Sangat banyak itu. Wal haqiqiyu utawi iman hakiki huwa ya hakiki ayat wiya iku yen toh nglempit sapa wong qalbahu ing atine wong ala wahdaniyatillahi ing atase wahdaniyati Allah ing atase suwijine Allah taala bihaitsu la khalafa dalam sekerine yen toh dalam sekerine lamun nulayani hu ing iman hu ing wong ahlul ilmi sapa ahli ilmu fima yang dalam perkara tawiya kang lempit alaihi ing atase ma qalbuhu apa atine wong lamma wujida mongko nyekti ora bakal den temu fi qalbihi ing dalam atine wong zallatun apa kepleset. Zallah itu sebuah salah ucap, kepleset. Wal istidlal. Nah, kalau iman hakiki itu adalah iman yang memang wahdaniyat Allah itu satu. Itu memang sudah kuat di hati seseorang. Nah, jika memang seperti itu, maka orang tersebut itu ketika ada hal sedikit yang berbeda dengan orang lain, maka dia tidak mudah untuk menyalahkan orang lain. Wal istidlaliyu
utawi iman istidlal huwa ya istidlal ayyastadilla iku yen toh gawe dalil sapa wong minal masnu'i saking perkara kang den gawe alas soni ngatasé wong kang gawe minal asar lan saking asar alal muassiri ngatasé perkara kang nglabeti alal muassiri ngatasé perkara kang nglabeti fal atharu mongko utawi asar ya dulu iku nuduhake apa asar alal muassiri yang ngatasé kang nglabeti wal bina'u utawi bangunan ya dulu iku nuduhake apa bina alal bani ing ngatasé wong kang gawe wong kang bangun wal masnu'u utawi masnu kang den gawe ya dulu iku nuduhake apa masnu ala soni'i ngatasé wong kang gawe wal ba'ratu utawi tletonge unta tadulu iku nuduhake apa ba'rah alal ba'iri ing ngatasé anane unta masalan ing dalem upamane indil asaru tetapine utawi asar bila muassirin. Oh, berarti tadi di atas itu alal muassari. Bila muassirin kelawan tanpa wujude kang klabeti. Muhalun iku muhal. Yang ketiga adalah iman istidlal. Mudahnya begini. Iman istidlal itu adalah ketika kita mengetahui bahwa kita itu makhluk, maka ada orang yang Kholik, ada orang yang menciptakan. Kalau kita itu ciptaan, maka ada orang yang menciptakan. Meja, berarti ada yang membuat meja. Kalau ada kotoran manusia, berarti ada manusia yang membuang kotoran di situ. Nah, seperti di sini contohnya banyak. Wal bina ya dulu alal bani wal masnu ya dulu alal soni. Kalau ada bangunan, pasti ada orang yang membangun. Kalau ada sesuatu yang dibuat, maka ada orang yang membuat. Begitu juga dengan iman. Kalau kita itu iman, kalau kita tahu bahwa kita itu adalah makhluk, orang yang diciptakan, maka ada yang menciptakan. Yang menciptakan itu adalah Allah. Lah, amantu di situ iman, di situ amantu itu adalah iman yang sejatinya iman. Artinya kita tahu diri kita, asal usul kita, dan tentunya hanya satu wahdaniyatnya Allah, yaitu Allah. Nah, makanya idil asaru bila mu'assirin muhal. Ketika ada sesuatu, ketika ada sebuah yang sudah jadi, kok tidak ada yang membuat, maka itu muhal. Ada meja, kok nggak ada yang buat meja, itu muhal. Nah, kalau manusia, berarti ada orang yang membuat. Ya, yang membuat itu ya manusia sendiri, tetapi sejatinya itu adalah yang membuat Allah. Mas'alatun idza qila laka wa kaifa tu'minu billahi wallahu a'lam bissawab.